A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah Griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab fikih damel panduan Safinatun Najah, nerusaken asbabu sujudi sahwi arba'ah, sebab-sebab seseorang itu sunnah melakukan sujud sahwi, yaitu sujud dua kali sebelum salam setelah tahiyat akhir. Yang pertama kemarin meninggalkan sebagian dari sunnah abadnya sholat yang ada 7 niku. Mboten kunut, mboten tahiyat awal dan lain-lain. Nanti setelah niki enten faslun abadus sholat. Atau meninggalkan sebagian dari sunnah abad itu, kunut tapi mboten sholawat, tahiyat awal tapi ndak baca sholawat, niku juga tahiyat awalnya atau kunutnya itu tidak sempurna, tidak sah. Nggih, mboten sekedar tidak sempurna, tidak sah disebut kunut. Karena komponennya kunut berdoa, sholawat salam kepada Nabi, kepada keluarga Nabi dan sahabat niku tidak terpenuhi. Sehingga dia juga disunnahkan. Sekali lagi, sujud sahwi niku semuanya adalah sunnah. Sehingga seandainya imam itu betul-betul tidak sujud sahwi, sholatnya tetap sah. Makmum yang mengikuti di belakangnya juga sah, meskipun tidak sempurna. Jadi keliru niku enten kali. Ada yang keliru yang membatalkan sholat, ada yang keliru tapi tidak membatalkan sholat. Lah yang keliru tidak membatalkan sholat itu ada dua. Ada yang perlu diganti dengan sujud sahwi, ada yang tidak perlu diganti dengan sujud sahwi. Misalnya keliru, ya sunnah hayat niku, keliru tidak mengangkat kedua tangan ketika sami Allahu liman hamidah, atau ketika rukuk, atau ketika takbiratul ikhram malan. Takbiratul ikhram niku kan yang wajib Allahu Akbarnya, mengangkat kedua tangannya itu sunnah. Dan itu kalau tidak dikerjakan tidak perlu sujud sahwi dan sholatnya sah meskipun keliru. Keliru karena meninggalkan sunnah abad. Jadi keliru niku ana sing keliru ninggalno wajib niku batal. Atau keliru malah melakukan yang dilarang yang membatalkan niku nggih batal. Ada yang keliru niku meninggalkan sunnah. Ninggalno sunnah niku nggih keliru, tapi keliru yang tidak membatalkan sholat. Kalau sunnah yang ditinggalkan itu sunnah abad, maka dianjurkan untuk sujud sahwi. Kalau tidak, tidak perlu sujud sahwi. Pun. Yang kedua, kemarin itu termasuk sebab orang sunnah sujud sahwi itu adalah melakukan sesuatu yang kalau sengaja batal. Tapi karena dia tidak sengaja, ya tidak batal. Cuma sunnah sujud sahwi. Seperti rukuk dua kali. Setelah rukuk, dia rukuk lagi. Itu kalau sengaja ingat, maka batal. Tapi kalau lupa, aku mang wis rukuk apa durung ya? Lupa, lalu dia rukuk. Itu meskipun faktanya sebenarnya dua kali, niku tidak batal. Tapi sunnah sujud sahwi itu yang kedua kemarin seperti itu. Sekarang yang ketiga, asalisu utawi kang kaping telu iku naqlu ruknin qauliyin ila ghairi mahallihi. Iku naqlu ruknin mindah rukun. Qauliyin kang bangsa pengucap. Tapi nanti para ulama di dalam ijtihad mereka selain rukun pun asalkan niku qauli dan letaknya itu mboten letaknya, bacaannya itu ndak bisa dipindah-pindah seperti surat. Surat setelah Fatihah niku hukumnya sama dengan rukun qauli niki. Nek rukun qauli niku kan satu takbiratul ihram, dua Fatihah, tiga tasyahud akhir, empat sholawat, lima salam. Lah, di antara rukun qauli niki yang kalau dipindah itu yang sunnah sujud sahwi tiga: Fatihah, tasyahud, sholawat. Niki kalau dipindah sholatnya tidak batal, tapi sunnah sujud sahwi. Fatihah, tahiyat, tasyahud niku asyhadu alla ilaha illallah niku, lalu sholawat. Ini kalau dipindah tidak batal, cuma sunnah sujud sahwi. Kalau dipindah, meskipun sengaja mindahnya, boten batal. Meskipun sengaja mindahnya boten batal, karena niki rukun qauli, beda dengan rukun fi'li. Rukun qauli niku sing diucapno, yang kalau tidak dikerjakan batal. Niki dikerjakan, cuma tempatnya itu berpindah. Nah, ngenten niki diganti dengan sujud sahwi. Misalnya pas rukuk malah maca Fatihah, tahiyat malah maca Fatihah, atau berdiri malah maca tahiyat. Nah, ngonten niku diganti dengan sujud sahwi. Tapi kalau takbiratul ihram dan salam niki nek dipindah batal salate. Jadi ada pengecualian, tidak semua rukun qauli. Takbiratul ihram dan salam itu kalau dipindah batal sholatnya. Baru rokaat pertama, padahal sholat isya, terus dia salam assalamualaikum warahmatullah, sengaja batal. Dua niki ndak boleh dipindah-pindah, karena niki gerbangnya, gerbang masuk dan gerbang keluar. Salah masuk nggih gak iso masuk sholat, salah keluar ya sudah terlanjur keluar. Tapi kalau tiga yang lain niku rukun qauli, niku kalau dipindah tempatnya niku Tidak batal, tapi sunnah sujud sahwi. Paham nggih? Selain rukun kauli, yang juga dipindah itu sujud sahwi adalah surat setelah Fatihah. Rukuk maca qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Niku juga sunnah sujud sahwi. Sekali lagi sunnah, nggih. Sujud sahwi itu semuanya sunnah. Ndak ada sujud sahwi yang wajib, niku mboten enten. Ada lagi yang memindah rukun, mboten rukun kauli. Memindah doa seperti yang surat tadi, mboten wajib nggih. Bacaan di dalam sholat yang tidak wajib niku ada yang sunnah sujud sahwi, yaitu surat setelah Fatihah. Ada lagi bacaan sholat yang tidak wajib, sunnah dibaca, tapi kalau dipindah tidak perlu sujud sahwi. Misalnya doa rukuk, nggih, doa sujud niku seandainya dipindah tidak perlu sujud sahwi. Pas ngadeg ngenten niki, mari maca Fatihah atau habis membaca surat, dadak piyambake maca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ngonten niku tidak perlu sujud sahwi. Tapi kalau surat pendek itu yang dibaca di dalam rukuk, dadi diwalik, nek dungane rukuk diwaca nang ngadeg niku mboten sunnah sujud sahwi. Tapi kalau surat baik niku Fatihah maupun surat pendek setelahnya kok dibaca di luar tempatnya berdiri niku, pas rukuk, pas sujud, pas duduk di antara dua sujud, niku sunnah sujud sahwi. Kenapa? Karena surat itu tempatnya ndak ada kecuali waktu berdiri, baik Fatihah maupun surat pendek. Tidak ada tempat kecuali ketika berdiri niku. Sementara tasbih, zikir, selain surat, itu tempatnya di semua sholat. Sebab sholat niku zikir. Aqimis sholata li dzikri. Sehingga pas longgo maca subhana rabbiyal a'la misalnya, baik sengaja maupun lupa, tidak disunnahkan sujud sahwi. Walaupun niku keliru, keliru nggih. Sekali lagi niku keliru, tapi keliru yang tidak perlu sunnah sujud sahwi. Wow lho, keliru niku ana sing ndadekno batal salat. Nggih. Ada yang tidak batal. Tidak batal itu ada yang sunnah sujud sahwi, keliru. Tapi nanti sunnah sujud sahwi. Ada yang kelirunya itu ndak perlu sujud sahwi, ndak sunnah sujud sahwi. Nah, niku koyok keliru memindah bacaan tasbih di selain tempatnya. Oke. Kenapa? Karena tasbih itu sebenarnya ndak cuma ketika rukuk sujud saja. Di selain itu semua sendi sholat itu adalah dalam rangka berzikir kepada Allah. Sehingga tasbih itu dibaca dimanapun tidak sunnah sujud sahwi. Meskipun tidak ada tuntunan. Keliru maksudnya nek gak ono tuntunan niku. Wong wayahe ngadeg mari maca surat kok maca subhana rabbiyal a'la. Niku kan keliru. Tapi keliru yang seperti itu tidak sunnah sujud sahwi dan tidak batal. Tidak batal dan tidak sunnah sujud sahwi. Niku termasuk keliru yang kecil, keliru yang dimakfu. Keliru yang besar itu yang menyebabkan sholatnya batal. Yang sunnah sujud sahwi itu keliru yang agak besar niki nek nggih bahasa kita. Nggih. Keliru yang agak besar. Makanya namanya sunnah ab'ad. Ab'ad niku dari kata ba'dun. Ba'dun itu sebagian. Meskipun sunnah, tapi dia menempati porsi sebagiannya sholat. Sehingga sholat tanpa sunnah ab'ad itu sangat nampak kurangnya. Subuh kok gak ono kunute, nggih kaya ono sing ilang, walaupun kunut itu sunnah. Kalau ditinggalkan tidak batal sholatnya. Sholat kok tanpa tahiyat awal, nggih, selain subuh. Kok tanpa tahiyat awal itu yo kelihatan kurang. Meskipun itu tidak wajib, tahiyat awal itu sunnah, tapi sangat mencolok. Kekurangannya niku sangat mencolok. Lah, yang seperti itulah yang disunnahkan sujud sahwi. Paham nggih? Tapi nek kelirune niku ringan, mboten ngangkat tangan atau ketika rukuk sujud tanpa membaca subhana rabbiyal azimi atau subhana rabbiyal a'la, niku nggih keliru, tapi keliru yang kecil, ndak nampak nggih. Cara wong salat dheweke meneng gak maca subhana rabbiyal a'la niku mboten ketok kurange. Beda dengan yang tidak tahiyat awal tadi. Kelihatan. Nggih. Nah, niku koyok ngonten. Sebenarnya rukun kauli ini tidak nampak juga. Pas rukuk maca Fatihah niku kan sakjane yo gak ketara. Tapi Fatihah itu tempatnya tidak ada kecuali di selain berdiri. Oke. Tidak ada kecuali hanya waktu berdiri. Keliru kalimatnya. Fatihah dan surat setelahnya itu tidak ada tempat kecuali hanya ketika berdiri niku. Sementara membaca tasbih itu di semua sholat, di tempat semua sholat itu, baik berdiri, rukuk, sujud, itu semuanya adalah tempat berzikir. Aqimis sholata li dzikri. Nah, niku ngonten. Nggih. Niku yang ketiga, naqlu ruknin qauliyin ila ghairi mahallihi. Sekali lagi, rukun kauli yang ada lima itu yang tidak boleh dipindah dua tadi niku. Takbiratul ikhram dan salam. Niki nek dipindah, wa idza naqala takbiratal ihram awis salam batalat sholatuhu. Batal salatnya. Wis mboten sunah sujud sahwi malih, batal salate. Nggih. Sengaja lho nggih. Nah, niku. Jadi dia, makanya orang itu kalau sudah takbiratul ihram, wong sing was-was niku lho nggih. Mriki mugi-mugi mboten enten sing was-was takbiratul ihram. Allahu Akbar. Astaghfirullahaladzim. Sholli fardul isya. Allahu Akbar. Gak dadi terus. Nah, niku jenenge was-was. Ngonten niku yok napa, ketika takbiratul ihram niku dia mau takbiratul ihram lagi, maka takbiratul ihram yang pertama itu harus dia niat keluar dulu dari sholat. Dibatalno. Karena kalau dia sudah mulai takbiratul ihram dan itu sebenarnya sah, lalu dia takbiratul ihram yang kedua, maka takbiratul ihram yang kedua niku menyebabkan batalnya sholat. Harus takbir lagi yang ketiga. Mulane nek atik mengulang takbir lagi, sing was-was niku lho nggih. Sebaiknya yo gak perlu was-was. Wong niku digodha setan. Kalau mau takbiratul ihram lagi, maka takbiratul ihram yang pertama itu harus dibatalkan dengan niat. Duduk takbiratul ihram niku mah. Atau dibatalkan dengan gerakan. Misalnya jenengan mulet ngenten. Nah, ngenten iki kan berpaling dari kiblat. Nggih. Atau niat keluar. Wis kata batal apa? Gak sida iku mang. Nggih. Nah niku. Tapi nek takbir saja, padahal takbir yang pertama itu sah sebenarnya. Wong dia mengucapkan Allahu Akbar. Nggih. Orang ragu, was-was itu kan gara-gara dia terlalu ekstrim di dalam mendefinisikan niat. Niat niku kan terose keterangane awal niku qasdus syai', pekerjaan hati menyengaja sesuatu yang makrunah bifi'lih, yang dibarengkan dengan melakukan. Karena niatnya sholat itu saat takbiratul ihram, sebab takbiratul ihram niki permulaannya sholat, maka dia menganggap, niki sing kula katakan ekstrim niku, dia menganggap lafadz niat mulai usolli sampai lillahi ta'ala itu harus dibarengkan dengan lafadz takbiratul ihram mulai Allah, A-nya Allah sampai barnya lafadz akbar. Dia menyangka itu harus bareng. Wah, nek ngonten niku sing nggarai was-was. Allah, waktu A niku atine langsung muni usolli fardhol isya'i sampai bar niku lillahi ta'ala. Ngonten kan angel. Dan tidak seperti itu. Sebab niat niku mboten mengucapkan lafadz di dalam hati. Niat niku qasdu, qasdu niku istikhdharul qalbi. Sing penting atine niku sadar tentang apa yang sedang dia kerjakan ini. Kita menghadap barat, menghadap kiblat. Niki lapo salat, satu salat, dua salat opo? Salat isya, fardu opo sunnah? Fardu. Imam opo makmum? Nek imam mboten wajib, makmum. Lah niku sudah cukup. Tidak harus arba'a raka'atim mustaqbilal kiblat, niku mboten wajib. Sing wajib niku usolli fardhol isya'i makmuman. Nek dadi makmum niku papat niki tok. Dadi usolli fardhol isya'i makmuman. Empat ini ada di dalam hati kita. Sadar hati kita. Dan niku tidak perlu diucapkan koyok ngonten. Usolli, doati lho nggih, mboten perlu usolli fardhol isya'i makmuman, mboten perlu ngonten. Sepersekian detik, gak sampai satu detik, di dalam hati itu ada kesadaran bahwa kita ini sholat isya fardu, kita posisinya makmum, sret, niku wis cukup. Ndak harus diucapkan di dalam hati. Niku wong sing salah paham. Dikira niat niku maca nduk jero ati. Maca nduk jero ati niku mboten niat, niku maca sing tanpa swara. Niat niku nggih kesadaran hati niku lho, istikhdharul qalbi. Maca nduk ati tapi karo ngelamun nggih sami mawon. Nggih. Tapi hatinya ini sadar tentang yang dia kerjakan niki. Mboten ngelindur, mboten sedang hilang akal, tapi dia sedang sadar betul tentang apa yang dia kerjakan. Lah, kesadaran itu biasanya oleh para ulama kita dibantukan dengan kalimat usolli sebelum takbiratul ihram. Mulane usolli niku mboten wajib. Tanpa usolli pun salat sah. Cuma kan istikhdornya hati, menghadirkan hati saat takbiratul ihram niku kan tidak mudah, wong kita sebelumnya niku kelingan macem-macem. Ngobrol karo koncone, kelingan persoalan-persoalan sebelumnya niku sadurunge kita ngadep kiblat takbiratul ihram niku masih terbawa. Lah dengan ucapan usolli niku memudahkan hati untuk hadir saat takbiratul ihram. Minimal masih ada lah ingatan kalimat aku sholat isya usolli fardhol isya ini lho. Itu masih ada di dalam hati. Kalimat itu masih terngiang dan itu sudah cukup. Tidak perlu di hati diulang lagi. Sadurunge wis muni usolli fardhol isya'i. Terus waktu takbir diulang lagi usolli. Nduk atine muni ngonten. Lah, niku sing garai was-was. Akhirnya gak dadi-dadi. Tapi kok pas imame jange rukuk baru kepeksa dadi biasanya. Soalnya eman rugi dhek nek atik masbuk engko ya. Engko baleni sak rakaat nek aku gak menangi rukuk bareng karo imam. Sehingga begitu imamnya rukuk langsung dadi takbiratul ihram. Allahu Akbar. Gadik Fatihah langsung nyusul rukuk. Nah, niku jenenge digudo setan. Nek ten kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali, setane namine Walhan. Sing ngelebokno was-was nduk atine wong. Nggih. Wudu was-was, dibasuh wajah niki bayur, bayur, sik kaya ana sing kurang mawon. Buyur kanan, bayur kiri, bayur atas, bayur tengah, bayur bawah, sik kurang mawon. Nah, ngonten niku angel nyembuhno. Nggih, enten dungane. Pun. Yang keempat, ar-rabi'u utawi kang kaping papat sebab disunnahkan sujud sahwi itu iqa'u ruknin fi'liyin ma'ahtimaliz ziyadati. Nibaake rukun, maksudnya nibaake iku melakukan rukun fi'liyin kang bangsa fi'li, pekerjaan. Kan rumiyin nanti disampaikan di dalam sholat itu ada rukun qauli dan ada rukun fi'li. Ya, sebenarnya ada rukun qalbi juga. Niat niku kan rukun hati, bukan ucapan, bukan perbuatan niat niku. Ya, ruknun qalbiyin juga. Biasanya dibagi kali niku, fi'li qauli. Jane enten niat, niat mboten fi'li, niat mboten qauli. Karena usolli niku mboten niat. Nggih. Niat iku istikhdharul qalbi tadi. Usolli itu hanya membantu hati. Usolli niku mboten niat sing diucapno lesan. Tapi ketika hati sadar bahwa aku sholat duhur, aku sholat asar, lah niku baru niat, di dalam hati ada kesadaran. Nibaake rukun kang bangsa penggawe, berdiri, rukuk, iktidal, sujud, duduk di antara dua sujud. Nah niku rukun fi'li. Nek noleh salam niku mboten rukun. Dadi jenengan mboten perlu mamang, imame nolehne kok mek titik tok ngene sih. Noleh niku mboten rukun, sing rukun niku ucapan assalamu alaikum niku lho rukun. Nggih. Noleh niki sunnah. Termasuk noleh sekirane pipi niku bisa dilihat dari arah belakang. Noleh niku sunnah. Jadi umpama enten imam noleh ngirit nggih. Nek noleh ngirit assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ngonten niku jenengan gak usah mamang, salate sah. Pokok muni assalamualaikum. Nggih. Mulane imam niku nek salam nggih sekirane makmum niku krungu. Jangan pernah imam itu salam termasuk takbiratul ihram makmume mboten krungu, garai makmume ragu, kok moro-moro noleh, gak krungu assalamualaikum noleh, jangan-jangan imam iki salah paham, dikira sing wajib niku noleh. Ucapan assalamualaikum itu yang wajib, noleh malah sunnah. Sami kali takbiratul ihram ini lho nggih. Ngangkat tangane niki sunnah, justru ucapan Allahu Akbar itu yang wajib. Niki nek mboten ngaji kan kuwalik-walik niki dikira ngangkate niku. Sehingga salat meneng-menengan mek ngangkat tangan tok. Yo gak kecumik-kecumik, yo gak muni Allahu Akbar moro-moro ngangkat tangan. Mboten melakukan takbiratul ihram, rukun qauli ndak diucapkan niku. Ngangkat tangan mboten rukun. Ngangkat tangan niku sunnah, ada 4 tempat di dalam sholat yang sunnah ngangkat tangan wingi niku. Takbiratul ikhram, ketika rukuk, bangun dari rukuk, bangun setelah tahiyat awal. Niki ngangkat tangan niki sunnah sedaya, termasuk ngangkat tangan saat takbiratul ikhram. Noleh niku nggih ngonten. Yang sunnah salam itu salam yang kedua. Salam yang pertama niku wajib. Nolene sunnah. Nah, niki mulane pun ragu nek imame niku lah kok koyokane gak noleh iku mang. Noleh mek titik. Ndak apa-apa, sing penting imame assalamualaikum, mengucapkan salam. Niku sing rukun soalnya. Iya. Nah, niku noleh niku sunnah hayat. Yo gak perlu sujud sahwi. Nggih. Nek sing apik nggih noleh. Niku sunnahe noleh. Nggih. Dan noleh niku macem-macem. Sing sunnah noleh niku supaya diarani noleh temenanan niku gambarane pipi tengen ketok teko mburi. Kan berarti noleh temenanan. Tapi sekali lagi niku sunnah. Termasuk noleh niku pas nopo? Pas bareng assalamualaikum langsung noleh apa? Nah, niki kan tambah diperumit niki. Wong nolene mawon sunnah, wis terserah noleh waktu nopo mawon mboten perlu dipersoalkan. Atau pas kum assalamualaikum cek pas. Kan kum kalian, pas kalian niki noleh. Nggih wis niku terserah. Nggih. Pokok noleh niku sunnah. Nolene bareng assalam, as wis noleh langsung. Assalamualaikum boleh. Wis sunnah niku. Wis ngelakoni sunnahe noleh. Nggih. Atau selesaikan saja salamnya niku assalamualaikum warahmatullah baru noleh. Nah, kula seneng sing terakhir niki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullah baru noleh. Nggih. Terutama yang salam pertama niku. Supaya ketika kita mengucapkan salam itu kita dalam posisi masih menghadap kiblat. Sing gawat niku noleh kakean. Sampai dadanya juga ikut noleh. Padahal ukuran menghadap kiblat atau tidak niku dada, mboten kepala. Mulane mboten masalah. Noleh durung salam niku lho. Salam niku kan assalamualaikum. Nggih. Dan sholat itu penutupnya salam. Ketika salam belum selesai, nggih, maka sholatnya belum selesai. Dan nolehnya itu tidak masalah, mboten berpaling dari kiblat. Assalamualaikum. Sholatnya belum selesai tapi dia sudah noleh, mboten masalah. Karena cuma noleh. Apalagi noleh ini termasuk sunnah. Nggih. Tapi kalau dituntaskan salamnya sehingga setelah salam dia baru noleh. Nah, nggih. Niku selesai, ndak ada urusan. Kuwatire ngenten, sing mesti batal niku kalau dadanya ini juga ikut noleh. Jadi terlalu semangat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Lah ngenten niki. Pundake niki sampai berputar ke selatan, ke utara ngoten, ke utara dulu. Berputar ke utara, berputar ke selatan. Pundak ini lho sampai lah menghadap ke utara, menghadap ke selatan. Lah nek niku berpaling dari kiblat. Karena ukuran menghadap kiblat niku dada. Bukan kepala. Wong nduk jerone salat noleh, glodak noleh, glodak noleh malih, mboten batal salate. Tapi nek glodak terus dodone noleh, batal. Nggih. Batal. Tapi kalau cuma kepala mboten batal. Meskipun nek bahasa Kanjeng Nabi koyok wong kecopet. Nggih. Kurang sempurna ngoten no. Elek tapi gak sampai ndadekno salat batal. Utawa ngelirik. Salat ngelirik-ngelirik, ngelirik kanan, ngelirik kiri, ngelirik ndukur, ngelirik ngoten, ngelirik koncone. Niku nggih mboten batal. Wong noleh mawon mboten batal kok. Selama tidak tiga kali berturut-turut nek noleh niku nggih. Nek ngelirik mboten, masih tolah-toleh. Apa pergerakan bola mata itu tidak dihitung gerakan yang membatalkan sholat. Nek elek nggih elek, tapi tidak membatalkan gerakan sholat, nggih, tidak membatalkan sholat meskipun gerakan bola mata niku tiga kali berturut-turut. Ngelirik nganan, ngelirik kiri, ngelirik ndukur, ya. Irenge niku lho, irenge ngalor ngidul mendukur menisor beruntun tidak membatalkan sholat. Tapi nek noleh beruntun klodak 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 ping telu batal. Nggih. Tapi kalau sekali mboten. Pun. Ma'ahtimali ziyadati sarta nanggungake tambahan. Maksudnya ragu-ragu. Aku iki wis rukuk apa durung? Pas iktidal niku nggih. Pas iktidal. Tapi ngenten iki jarang nek lali ngelakoni rukun niku jarang. Sing sering niku lali rokaat. Ya, ragu-ragu rokaat. Iki oleh loro apa oleh telu iki? Lah, niku selama jenengan masih di dalam rokaat itu tidak masalah. Nggih. Terus jenengan menemukan kejelasan masih di rokaat kedua niku, belum ganti berdiri di rokaat berikutnya, tapi jenengan sudah menyimpulkan, misalnya pas rukuk wis mulai ragu. Subhana rabbil azimi wa bihamdi, iki rokaat kedua apa rokaat ketiga? Sami Allahu liman hamid. Ihtimalnya itu rokaat nggih. Mboten rukun. Sami Allahu liman hamidah. Sik dereng jelas rokaat kedua apa rokaat ketiga. Allahu akbar. Sik dereng jelas. Begitu duduk di antara dua sujud, Allahu akbar. Oh iya, loro aku mang eling. Durung tahiyat iku mau. Saiki loro berarti iki tahiyat iki. Jelas wis. Lah, ngenten iki tidak perlu sujud sahwi. Nggih. Karena dia masih berada di rokaat kedua. Tapi kalau dia sudah pindah ke rokaat yang ketiga dan dia masih ragu iki loro apa telu, nggih. Lalu dia memutuskan untuk mengambil dua kan, nggih. Ki loro iki. Nah, niku nanti dia sunnah sujud sahwi. Nggih, dia nanti sunnah sujud sahwi. Niku nek ihtimal rokaat. Tapi nek ihtimal rukun, nggih. Ihtimal rukun nggih ngonten wau. Ketika dia sujud, nggih, iki sujud sing pertama apa sujud sing kedua? Nggih. Niku selama dia masih sujud belum bangun berdiri dan dia masih mencari, mboten masalah. Sujud kan disuwekno mboten napa-napa. Tapi kalau dia sudah meninggalkan sujud lalu dia pindah, nggih, bangkit dari sujud masih dalam kebingungan ini tadi sujud pertama atau sujud kedua, lah ngenten iki nanti sunnah sujud sahwi, diambil sujud yang pertama. Jadi waktu sujud niku dheweke ragu, iki sujud yang pertama apa sujud yang kedua. Nek sujud niku kemungkinan, nggih. Ada kemungkinan seperti itu. Iqa'u ruknin fi'liyin ma'ahtimali ziyadah. Pas sujud niku dia ragu, iki sujud pertama apa sujud kedua. Pilihannya dua. Jenengan putuskan ketika sujud itu kejelasannya. Kalau tidak juga jelas, ambil kesimpulan bahwa itu sujud yang pertama, sudah lupakan, jangan diteruskan ragunya. Lalu bangkit duduk di antara dua sujud, lalu ambil sujud yang kedua pun. Nanti sebelum salam sunnah sujud sahwi. Pilihan yang kedua seperti itu. Paham nggih? Jadi waktu sujud niku jenengan cepat ambil kesimpulan. Kalau ingat, yo iki sujud kedua, jelas aku eling. Nggih, empun, nggak perlu sujud sahwi. Langsung saja duduk tahiyat awal nek niku rokaat ketiga, atau langsung bangkit berdiri kalau itu rokaat pertama atau rokaat ketiga. Tapi kalau masih ragu, jenengan cepat saja simpulkan satu. Ragu satu atau dua, satu yang diambil yang yakin. Lalu duduk di antara dua sujud, terus sujud lagi yang kedua. Terlepas itu betul memang sujud yang pertama atau sebenarnya itu sudah sujud yang kedua, mboten masalah. Nggih, mboten masalah. Nanti diganti dengan sujud sahwi. Carane ngonten. Jadi pilihannya dua. Kalau sebelum bangkit dari sujud itu dia sudah menemukan keyakinan bahwa ini sujud yang pertama atau ini sujud yang kedua, berarti beres, wis gak perlu sujud sahwi. Karena di situ tidak ada ihtimali ziyadah. Tapi kalau dia keluar dari sujud bangkit dan masih ragu sujud tadi itu sujud yang pertama atau sujud yang kedua, maka duduk di antara dua sujud niki masih ihtimal. Nggih, segera putuskan itu sujud yang pertama. Dan nanti diganti dengan sujud sahwi. Paham nggih? Paham nggih? Nah, niku. Sampun. Faslun ab'adus sholati wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ghairil maghdubi alaihim. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan, monggo. Nggih. Nggih. Apabila saya menjadi makmum. Nggih. Salat. Kemudian tatkala rukuk saya baca Fatihah. Nggih. Tapi saya posisinya adalah makmum. Nggih. Apakah nanti sebelum imam salat itu saya jumhur? Nggih. Yang pertama. Nggih. Yang kedua, apabila saya itu sholat fardu, kemudian saya masbuk. Masbuk saya ketinggalan katakanlah satu rakaat. Nggih. Tapi setelah sampai akhir sholat, imam salam. Nggih. Saya ikut salam. Setelah salam saya baru ingat bahwa saya kurang satu. Bagaimana tidak? Nggih. Yang pertama, jenengan itu sunnah sujud sahwinya niku termasuk sebab sunnah sujud sahwi. Tidak peduli menjadi imam, sholat sendirian atau menjadi makmum. Tapi sunnah loh nggih, sunnah. Sekali lagi supaya ndak dianggap wajib. Yang seperti itu posisi makmum pas rukuk maca Fatihah, posisi makmum itu termasuk sebab sunnah sujud sahwi. Tapi kan imam mboten melok-melok, wong sing keliru niku makmum. Imam gak perlu sujud sahwi, makmum imam yo gak ngerti nek makmum memang rukuk maca Fatihah. Tapi makmum ini sudah melakukan hal yang termasuk sunnah sujud sahwi. Sunnah lho nggih. Dadi jenengan umpama gak sujud sahwi nggih mboten napa-napa. Nggih. Cuma panjenengan sujud sahwinya harus setelah imam salam. Nggih. Harus setelah imam salam sebelum jenengan salam. Jadi imam salam jenengan belum salam, jenengan sunnah sujud sahwi sendiri. Nggih. Sunnah, tapi sekali lagi sunnah. Nggih. Maksudnya sunnah niku nggih mangke nggih siap-siap ditakoni wong, lha apa wong imame gak sujud sahwi kok sampean sujud sahwi dhewe? Lah, iki sunnah, aku wingi ngaji ngono. Nah, niku ngonten. Umpama mboten kepingin ditakoni, ya wis gak usah sujud sahwi, cek gak ditakoni wong. Ya. Tapi niku sunnah. Ya. Cuma nek jenengan sujud sahwi sebelum imam salam sengaja, harus kembali, nek mboten batal salate. Karena melakukan sesuatu yang sangat mencolok perbedaannya dengan imam. Kalau sebelum imam salam, mau imam tahiyat kok makmumnya sujud dewe. Padahal dia posisinya makmum. Tapi nek imam sudah salam kan sudah lepas. Nggih. Tidak lagi terikat dengan imam karena imam sudah selesai sholatnya. Sehingga makmum sujud sahwi sendiri itu urusannya makmum. Nggih. Termasuk kalau imamnya itu lupa kunut, terus pas wayahe sujud sahwi di sebelum salam imam lupa lagi atau sengaja imam nggak perlu sujud sahwi, halah atase sunnah, wong-wong cek ngerti nek iki sunnah, aku gak sujud sahwi, tak sengaja salam ae. Ngonten niku makmum kemarin kan ngonten. Makmum itu masih sunnah sujud sahwi sendiri. Tapi setelah imam salam. Kan baru ngerti nek imam niki mboten sujud sahwi setelah imam salam. Lho, imame gak sujud sahwi, aku tak sujud sahwi dewe. Itu juga sunnah. Seandainya makmum ikut imam tanpa sujud sahwi juga nggih mboten masalah, salatnya dua-duanya sah. Nggih. Niki kula sampekno cek mboten salah paham, kok dikira sujud sahwi niku wajib. Terus nek imame gak sujud sahwi dianggap batal. Akhirnya makmume malah baleni salat dhewe. Wah, imame batal, aku tak salat maneh. Lah, niki keliru. Nggih, keliru. Jadi ikut imam salam padahal imam tidak sujud sahwi, sholatnya makmum juga sah sama seperti imam meskipun tidak sempurna karena tidak sujud sahwi, tidak mengganti kunut dengan sujud sahwi. Nah, niku yang pertama. Jadi panjenengan tetap melakukan sesuatu yang disunahkan sujud sahwi, tapi nanti sujud sahwinya nunggu setelah imam salam. Yang kedua, ya nopo niku, Pak? Ada makmum yang masbuk sampai akhir sholat, imam itu salam, kemudian makmum tersebut ikut salam. Oh, nggih, eling kula, nggih. Makmum kurang sakjane, imam oleh 4 rokaat, makmum sebenarnya masih dapat 3. Lah kok imam salam, makmum ketularan nyetrum melok salam pisan. Gara-gara lunggune melok tahiyat akhir padha karo imam. Mulane nek makmum niku masbuk sik duwe tanggungan rokaat yang kurang, ketika imam tahiyat akhir duduknya tawarruk, makmum itu sebaiknya meskipun nggih nek melok imam kan sunnah, meniru persis koyok gerakane imam iku sunnah, tapi sunnah sing garai awak dhewe kok malah lali gara-gara padha lungguh tahiyat akhire. Wong nek wis tahiyat akhir niku hawae salam, sementara kita masih kurang, niku sebaiknya duduknya niku nggih kaya umume lho nggih. Umume kan lunggone dalam posisi tahiyat awal. Supaya ndak lupa, begitu imam salam kita sadar, duduk tahiyat awal itulah yang mengingatkan kita. Loh, aku lunggone ngene. Oh iya sih, aku sik kurang siji. Nah, ngoten. Tapi kok misale bablas salam, maka salamnya kita itu dianggap sebagai salamnya orang yang lupa. Tidak masalah. Jenengan setelah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum, karena ini salam lupa. Sebab jenengan sik duwe tanggungan 1 rakaat misalnya. Maka setelah salam niku jenengan langsung mawon berdiri nambahi 1 rakaat. Nanti setelah nambahi satu rokaat sunnah sujud sahwi. Ngaten nggih, tetep sunnah sujud sahwi niku termasuk sunnah sujud sahwi. Nggih, karena niku wau melakukan sesuatu yang kalau sengaja batal. Salam wau nek sengaja batal. Wong sik 3 rakaat kok sengaja. Misalnya jenengan sadar niku, aku sakjane telu. Tapi aku selok kesusu eh. Imam salam wis melok salam ae. Sengaja batal salate. Harus qodho, harus mengulang salat lagi. Tapi kan jenengan posisinya mboten sadar. Ketularan imam salam melok salam. Begitu mari salam baru eling. Loh, aku lak kurang siji. Nah, berarti salam jenengan itu salam yang dilakukan atau yang diucapkan oleh orang yang sedang lupa. Wau kan enten melakukan sesuatu yang kalau sengaja batal, kalau tidak sengaja tidak batal. Nggih niku termasuk. Maka nanti setelah nambahi satu rokaat jenengan disunnahkan. Sunnah, sekali lagi sunnah, mboten wajib. Disunnahkan sujud sahwi. Tapi langsung berdiri mawon. Tidak perlu mengulang sholat lagi. Loh, kadung batal, keliru aku. Tak sholat maneh. Lah niku gak ngaji. Nggih, baleni sholat maneh niku jelas gak ngaji. Nggih, lah niku carane ngonten. Jadi langsung berdiri. Ngonten nggih. Sampun enten malih? Nggih. Nggih. Lama atau tidak lama itu memang memisah sholat. Cuma standarnya itu termasuk lama atau tidak niku dikembalikan kepada urfin nas. Biasanya nang fikih ngonten. Umume wong ngarani antara salam dengan ingat iku diluk nopo suwe. Diluk niku misale ngenten. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Imame muni astaghfirullahaladzim. Awak dhewe ngemelok astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Loh. Saya istighfar ping sekali atau dua kali niku termasuk singkat. Tapi nek wis tutuk ilahi rabbi anta maulana subhanallah. Wis suwe niku nggih ya. Baru eling lho, aku mang kurang siji. Lah, jeda waktu yang lama itu mengakibatkan putus. Wis gak iso disambung ngoten lho, wis mari salam sing lali mau kali ngadeg sing wis suwe niki dianggap sudah selesai salatnya lama. Nggih. Lah nek ngonten niku nggih diulang dari awal karena sudah terputus lama. Napa malih wis tutuk omah. Wis tutuk omah ket eling lho, aku mang lak sajane kurang siji. Nggih. Itu pernah terjadi zaman Rasulullah, Kanjeng Nabi piyambak. Waktu sholat duhur, nggih. Waktu sholat duhur yang sebelum yang aslinya 4 rakaat kan duhur niku. Kanjeng Nabi dapat 2 rakaat niku salam. Mantun salam Kanjeng Nabi langsung sendenan ngonten niku. Posisi sudah putar dari arah kiblat, sendenan. Sahabat saling noleh. Iki mang loro apa papat? Nggih, wis saling tolah-toleh sahabat iku. Loro. Loh, Kanjeng Nabi kok wis salam? Jadi sudah ada ucapan juga. Nggih. Terus ada salah satu sahabat yang memberanikan diri. Ten hadis niku namanya disamarkan, dikenal dengan Dzil Yadain. Dia memberanikan diri untuk mengingatkan Rasulullah dengan pertanyaan, "Aqushiratis sholatu am nasita ya Rasulullah?" Kanjeng Nabi niki salat, ngapunten, cara mriki ngonten, ngapunten, niki salate diqoshor napa jenengan supe? Kanjeng Nabi terus bertanya kepada sahabat yang lain, "Dzil Yadain niki bener ta sing diomongno?" "Nggih. Jenengan wau 2 rakaat salam." Terus Kanjeng Nabi langsung berdiri lagi. Kembali di posisinya menjadi imam tadi, berdiri dan melanjutkan 2 rakaat. Lah, jeda yang seperti itu sempat senden, sempat ada ucapan, walaupun niku di luar sholat. Tapi niku ucapan yang dianggap ringan dan tidak panjang, tidak lama, niku. Tidak memutus antara sholat yang sudah ditutup salam lupa tadi dengan nambah rokaat berikutnya niku. Kejadiannya koyok ngonten niku kira-kira dianggap diluk nopo suwe? Kanjeng Nabi prakteknya koyok ngonten niku. Mantun salam sendenan, sahabat sempat tolah-toleh, terus ada satu yang berani maju bertanya, "Aqushiratis sholatu am nasita ya Rasulullah?" Terus Kanjeng Nabi takon nang sahabat, "Bener iki dilihaten iki?" "Nggih." Kanjeng Nabi terus bangkit nambahi 2 rakaat. Lah, koyok ngonten niku. Niku pernah kejadian zaman Rasulullah. Jadi imam beliau malahan. Nggih. Akhirnya nggih sedaya sahabat ikut nambahi 2 rakaat niku. Nggih. Nah, ngonten nggih. Jadi lama atau tidak lama itu dikembalikan kepada penilaian kebiasaan. Kita menganggapnya lama atau sebentar. Nek ragu, ini kita termasuk suwe apa enggak ya? Nah, niku melok suwe. Nggih. Nek ragu niku melok suwe sebab asline wis putus. Mantun salam niku asline wis putus. Nggih, enten malih? Nggih, Pak? Nggih. Nggih, rukun. Nggih. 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 Asalkan sudah salam yang pertama, sholatnya sah. Karena yang rukun yang wajib itu salam yang pertama. Nggih. Termasuk niki lho, biasane imam niku wis salam yang pertama, terus makmum niki enten sing langsung berdiri. Niku mboten batal. Meskipun sebaiknya nunggu setelah imam salam yang kedua. Tapi umpama ono makmum niku wis langsung ngadeg setelah salam yang pertama, ngonten niku ya dia sedang mempraktekkan bahwa salam yang kedua niku sunnah. Tak praktekno ngene lho, imam wis salam pertama berarti imam iku sudah selesai. Nggih, sudah selesai sholatnya dengan salam yang pertama itu sudah selesai. Lebih sempurna salam dua. Nah, sehingga nek hadas kentut nggih, setelah salam yang pertama selesai, meskipun sebelum salam yang kedua, dia sholatnya terhitung sah. Artinya tidak perlu mengulang sholat lagi. Tapi nek sadurunge salam pertama wis kepentut, niku wis ngempet nggih. Pas tahiyat wis ngempet niku wisan. Imam niku gak salam-salam ngoten. Begitu imam assalamualaikum, dhek gak ngenteni imam salam yang kedua, langsung mengikuti. Pokok imam wis assalamualaikum, dia langsung ngejar assalamualaikum, belum sempat salam yang kedua, brodol wisan. Ayo. Nah, ngonten niku sah salatnya, tidak perlu mengulang lagi salat tersebut. Karena salam yang kedua niku sunnah. Ngonten nggih? Nggih, sampun. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtahimi. Ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Sama-sama kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.